Isuk-isuk tangi turu sobo pekarangan. Niatku arep golek pitik tak masak opor ayam. Lah kok tangiku kedisian pitik. Pitike selak kabur kabeh mbuh nandi. Ya wis, dina iki ora sida masak opor ayam. Dengan terpaksa dan berat hati aku njukuk pupuse godhong kates karo godhong pogung. Soale ana ning pekarangan omah ya goriku. Gak apa-apa wis, itung-itung iki makanan sehat. Daripada opor ayam, engko kolesterol. Karena kata dokter kita tidak boleh sering-sering makan santen, marai kolesterol. Karena dokter iku orang pintar. Jadine aku yo manut omongi dokter. Masak sing sehat-sehat ae, ngulup godhong kates karo godhong pugung, dikancani iwak klothok karo goreng teri. Selain sehat untuk badan, sehat juga untuk pikiran dan sehat juga untuk isi dompet. Begitulah kira-kira penjelasanku hari ini, Besti. Tak jelasno maneh koncone segoku. Ono sambel, kulupan godhong kates, godhong pogung karo ontong. Jangan blendrang karene wingi, iwak klothok, iwak teri karo pete. Wis ngono ae.